ngene lho Pak Pocong. Kepiye? Aku ape pensiun. Pensiun. Iya Pak Pocong. Dan terus apa ya? Aku aku malu. Malu. Iki ngono aja gawe bilang sirahku bilang kepalaku. Ditakoni malah malu. Emangnya pensiun iku pegawe. Aku ape berhenti mencuri kok Pak Pocong. Iya, aku ape jadi konten kreator. Iku kok ada wae. Mbok yo sing genah yo kodrat awake dhewe iki yo ngene iki. Aja sing aneh-aneh yo. Aku berkreasi kok Pak Cong. Piye? Berkreasi. Iki kok gawe aku bingung. Iki ngono lumrahe awake dhewe iki ora ngurusi bab ngono kuwi. Iki ndelalah iki dina kowe iku dadi apa? Traktor. Lho. Ngene lho Pak Pocong, tak bisiki. Piye-piye Konten kreator. traktor. Aduh. Iya. Ya wis ya. Yen pancen mengkono aku tak bali. Mikir ke apa wae bilang sirahku nalah bocah omongan teko traktor. Walah. Pak Pocong iku ora gaul pisan. Lah diwarai konten kreator nalah traktor. Aku nek ngono nalah. Dasare pocong.